Rek curhat titik. Aku ambek edekku wis 2 minggu yo gak mesra-mesraan. Bentak kode. Rek ora tau pekah. Ben aku kate ngajak ngentup. Ono ae alesane. Ketemu konco lah. Ngopi kate meeting lah. Kebelet pipis lah, kebelet ngising lah. Kan ngare males yo. Maka dari itu, saiki aku kate ngejebak itu ben aku iso glamut-glamut. Udan-udan ngene enak yancen nonton gawe iki rek. OneBo T2 Max New. Masange gampang pol. Terus fitur OneBo sing iki rek wis upgrade pol teko pendahului. Mulai teko autofocus iki. Jadi gak perlu repot-repot maneh pas nguripi mbok jas. Resolusi gambaripun Full HD 1080p. 450 ANSI lumen, native eyes protection technology, screen mirroring, dan sing garai gerek speaker-e. Esta es Krila, Ingeniería Electrónica Matrícula Cum Laude, una eminencia de ingeniería electrónica. Cocok kan rek, mari nonton langsung untuk mengentup. Yuk. Lapar Pangi. Ayo kita nonton. Kok kita habis nonton lanjut untuk mengentup, kokop. Utang kamu mulus. Ayo. Esta es Krila, Ingeniería Electrónica Matrícula Cum Laude, una eminencia de ingeniería electrónica. Solo hay una cosa